kolom komentar ngisor iki. Sadurunge tak bajut wis swara apa miline banyu yen angin belas gak ono godhongi lho ora ubah. Fasilitasnya cukup lengkap, sedudo iku rawan longsor lur, ya ramah itu pancen sebagian besar wit-witan kan oke sing ditebang. Terus sakmene mung 5.000 lho lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Terus kanggo kanca-kanca lan dulur-dulur muslim, muga-muga bisa nglakoni ibadah poso kanthi tutuk lan berkah. Amin. Ke dulur-dulur, dina iki spesial. Iki ya rada meksa lur. Jane no ya rada minggrang-minggring, panggonan suwepi renek wong sitok-sitok lur. Neng gone gerbang masuk wahana wisata Roro Kuning Loceret Kabupaten Nganjuk lur. Sejatine sarana prasarane ya lumayan, ya mung iya ya pancen wis akhire sepi banget akhir-akhir iki. Ya bukan akhir-akhir iki, wis pirang tahun sakjoke bar pandemi kae nganti saiki lur. Iki wis teko mang tak setat saka parkiran lur, ki aku munggah nyedaki lokasi yo taman, terus yo fasilitas-fasilitas termasuk air terjun utawa air merambat lur. Montore tak parkir nek kene betul-betul terus terang iki asline aku rada piye ngono lho. Ki ana patung Dewi Roro Kuning lur utawa Dewi Sekartaji. Yen gak kliru, dulur-dulur sing ngerti critane iki iso urun rembug neng kolom komentar ngisor iki. Sadurunge tak bajut, dulur-dulur sing durung subscribe, monggo enggak subscribe tekan tombol abange, aja lali tombol loncenge supaya aku tambah sregep nggawe video lur. Termasuk ngene iki jane ya rada piye merinding. Saking sepine terus wis jam 5 luwih lur iki, dadi mendung terus kabut nek dhuwur mudhun wis pokoke. Tapi ya rasane asik, enek apa ya. Dulu-dulu iso ngrasakne dhewe, dicoba dhewe. Tindak mrene sekitar jam 5 utawa 5 seprapat ngono. Debit airnya gede banget lur. Aku mikir ya nggih pembangkit tenaga listrik untuk lokal ngono cukup jane. Yang pertama iki, yang kedua banyune bening sumber-sumber saka Gunung Wilis, terus kali berbatu-batu. Iso ditemoni nang ngendi-ngendi lur ngene iki. Wis swara apa miline banyu, yen angin belas gak ono godhongi lho ora ubah. Fasilitasnya cukup lengkap, ono gazebo kang jumlahnya belasan tapi sebagian gak terawat. Sanajana tempatnya ya tetep resik, aku yakin tetep ono pengelolane, ya termasuk petugas kebersihan lur. Ya sebagian wis rusak koyo ngene iki, istilahnya ditelan usia. Aku mbayang ini ya pas gak ono apa-apa bandulane goyang-goyang ngono. Ke dulur-dulur koyo ngene iki sebagian fasilitas sing saiki koyo asring ora kangge. Dadi sakjok pandemi nganti saiki. Nurut pengamatanku ora papan wisata iki wae
rata-rata papan wisata ning ngendi akibat pandemi dadi kaya ngene. Akeh contone. Lan sebagian uga wis tak vlog lur, iso dibuka-buka neng videoku neng channel iki. Lek iki jane tak acungi jempol lur. Panggonane apik, strategis, pinggir gunung, fasilitasnya lengkap. Pertama dibuka mbiyen manyen rame. Terus bibar pandemi, terus ketambahan tau longsor uga lur iki. Engko tak dudui panggonan sing longsor. Iki banyu buange memang lur akhirnya dadi kali kang mudhun sampai akhirnya teko Bajulan mau lur Magersari terus mudhun maneh. Ki beberapa bangunan liyane ono musola, papan informasi, terus ono toko souvenir kira-kira ngarep kuwi. Kabeh ora kangge lur, tamane sik tetep bagus sanajana yo wis ora terawat ning kebersihane sik dijaga lur. Ki mergo wis sore banget, terus aku engko rencanaku yo bukane ora nek Nganjuk, nek Kediri wae, makane iki aku rada kesusu. Yen mlebu-mlebu gak perlu waktu lumayan lur, gak cukup setengah jam sak jam. Makane iki aku rada cepet-cepetan. Sing penting dulur-dulur mangerteni kondisi papan wisata Roro Kuning. Kaya ngene iki lur. Ki beksone tak cocokne lagune Kadiri Sesaji. Sanajana iki lokasine Nganjuk biyen termasuk tlatah wilayah bagian saka kerajaan Kadiri lur. Lah iki lur sing tak omongne jane apik iki sanajana iki gak asli amarga pancen wis dibangun terus kena longsoran akhirnya ditata ulang koyok ngene iki. Apik jane. Dulu-dulu iso mirsani kaya air terjun kadoan terus ditata sap-sap koyok banyu ngrojok koyok ngene iki terus lagek neng air buangan mau. Jane iso ki nyedaki nang gone air terjun. Cuma wektune wis sore karo rada merinding lur. Dewe gak ono wong blas. Ki lur buwening banyune. Umpama awan ngono mendahno segere pamane kungkum nang kene paling ora ya iso tangan sikil. Lah lur kuwi bekas longsoran-longsoran terus plengsengane kalen ya akeh sing rusak. Dadi wilayah kene termasuk Sedudo iku rawan longsor lur. Ya Rama itu pancen sebagian besar wit-witan kan oke sing ditebang. Dadi yen ana banyu dan rodok akeh ya longsor utawa erosi. Kok niki lur apike. Eman-eman ya. Oh iya yen dulur-dulur tumrap saka luar Kediri yen mlebu kene pokoke goleki Bajulan. Mengko teko ki aku wis teko anu lur. Bu dos pundi kabare lho lha entek kabeh gorengane. Lha napa niki? Walah. Kakon duwe piye to? Pancen boten nonton gorengan lho niku wau. Oh, alah sing bak anune kendel. Iki lur warung sing ngarepe tak nggo buka, kok tak sitakake mau lokasine nang nggone Desa Tiron. Lagi aku wis didoli lur. Iki aku sego tumpang, kulupe iki mau utawa sayure godhong telo karo cambah. Sambel tumpange mlepotrok lur, terus remah-remah gelene. Terus sakmene mung 5.000 lho lur. Bayangno.
Tapi nomor siji rasane sambel maknyus, lawe tahu, terus iso kerupuk utawa peyek, tergantung selera. Lagi ono jajan teko lur, tak njajal. Iki jenenge lamuk. Gorengan lamuk iki mung 500 repes, Gur. 500 rupiah. Bayangno nang Kediri jajanan 500 rupiah seono. Wis tasik puanas, Mbak, monggo. Nyajah. Pertama makan lamuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya apa? Tak akhiri sik lur ya. Wassalam.